Piagas Video Bag Channel. Banyak temen wong iki nang kene tapi kabeh. Cepet. Oh iya Kevin yo, nah prabawan dari Prabu Baladewa. Dengan setuju, monggo-monggo saya gitu.
maringi dados para bupati dipun iring dipun saking pelampah-pelampah wacapo hingga wonten budi hingga wonten pasti berjami kados gabah dipun interi mek pingin tepung ngajem tepung pingin sedia sami deku-deku ngerogosan sami paring isu-isu petali paring anto sepunnya ngerogosan anu katel minomu kaki batu jembatan iya kan turonggo banyaji Yeah.
Tara Mikasu Dominant and Video Any.